pancen blur apa kok dadi kandhane Kang Mas Kayang Sita. Yo gene saben-saben sampeyan mung tansah ngajak gladhen lan gladhen. Tenane apa sing arepake Kang Mas? Nanging sabune kita kok tak jawab. Weh, becik ayo gladhen weh. Sik mengko tak jawab. Gladhen weh Kang Mas. Ya. Ini cukup sebenarnya baik, Mas. Baik, kalau saya sih kok. Terampil terbias. Pindiane istri katanya berwailah kepada. Mas, tak ambari bisa mungkin. Kang dadake bingung sak jenenge iki. Ya mergo sampeyan saben-saben tak takoni durung meneh ngerti kawon. Yai layang kumitir. Ya Mas, tenane dadi iki sopo kena ape sampe dhewe. Umpama karepe sampeyan iki nemu pidato apa dhewe karep apa Mas? Layang kumitir. Tenane sampun kala mangsa kowe kelawan aku digake. Tenane tapi dhewe tenane mau senutus. Jadi sing ngongkon iki Kanjeng Rama Lugender banjur duweni karep apa Kang Mas? Benare kan Dinopati Lugender kuwi duweni panjoko kang luhur. Panjoko kang luhur. Apa panjokane? Kang Mas Reaksi itu juga bingung marang aku Kang. Rawuhan Yai. Tenane pun Kakang berarti sing ngaluhur. Minangka dadi ratu ning Praja Majapahit. Sampeyan dadi ratu ning Majapahit. Yo gini ora, sawise aku keprungut tembunge sampeyan kaya ngono, pindho sinamber gelap. Padha-padha putra Bupati yo Rama Lugender kang minang yo ing yo kene mong siji kang diunggulake kang Kanjeng Rama ora ono yo sampeyan dhewe. Apa aku dudu putrane Kang Mas? Sono kalmu pangkeng Kanjeng Rama ora dhewe. Iya, kaya kene banci dalam kantilan. Desane dibantu kene kula, banci aja cecok. Bukti nopo nek sampeyan iki dadi ratu ning Mojopahit. Apa aku dadi Senopati? Aku ora sudi ento dadi Senopati Kang. Hai. Aku senajan kumpakan disingkat minangka ratu Padha. Nanging Yai duwe bahagia. Bagiane banjur apa? Tambah kowe jangkep kabeh. Wong agung ngono ing Mojopahit. Hai, Kang Mas, kawan Kanjeng Ramapati Lugender iki dina wis suwe. Kalaupun jeneng dadi warangka wis ora apa maneh. Kula sliramu kan dewan Kanjeng Rama, sliramu dadi warangka Praja Majapahit. aku kang dadi paten Mojopahit. Iya. Kang Mas Kayang Sita, yo sing gedhe pangapuramu. Mergo aku wis salahin panapa sepisan kalian Kanjeng Rama ping pindho lan sampean. Yen kaya ngono, Kanjeng Rama Lugender iku ramban didemban sladan ora beda-beda kelan putrane. Kang Mas, kamapa gladhen sono karampungan? Apa sing kok karepake Kang Mas? Dadi kan dadi ora. Soal